kudu ngomong apa lamun Rama takon putu kang loro serba kedrening pamikiran yen wis mengkene bayangan sing beli-beli ningati ning Sekar Loyang laksana benang ruwet ngampret ning atine Gusti Kang Maha Suci upana dalan bertanggung jawab karo Kanjeng Rama yen Rama murka Sekar Loyang arep dadi apa ampura Rama Sekar Loyang yen wis mangkenen sambat ning sapa tulung ning sapa gara-gara Kang Mas Damar Wulan sing akhiri bocah sing ketempuan sareng Bapak Rosida Mimi Rosida sampun barang anu sing arane anak sempalane ngawa aji katresnaning isun sing dadi wong tua awan kelawan bengi turun tangis pengen ngawurui sejati wong tua lana yen beli diwale bocah selalu ngamuk saban dina tapi sekibis diwalai bocah ninggalaken wong tua iya sang yang widiwasa nang apa takdir sing ora kena dipungkir kadar sing ora kena dipiumpang tuni banding badan yang Sekar Loyang gara-gara wong lanang Mama Topi minangka wong kuningan bos sayur sareng Mimi Endra sareng Ayah Enok Sandra kang ning Taiwan dewe oh Ayah Enok Sandra sing ana ning Taiwan sing paling emang nokintan bos saya putih sing bayari Mama Epeli bos rajungan sing balong Mama Wahli bos trasi sing duwe mayo sanalikaning bengen nurut ning ngucaping wong tua mungkin kedadian sing kaya iki
Singapura sampai saya sarang noknina sing duwe sakura kirain calon tuan rumah Chandra Kirana sing duwe Jepang ora bakal lali selawase salah wiwit dinaiki lan seterusnya aja selalu mikiri lan eling-eling laki dira damar bulan senok bebarengan lawan putu angrok nakum lan angrok sari ugarama meneng dengan halas barian ampun Rama sanes mawon Sekar Loyang menyesali ning takdir atawa nasib nanging sing banget digetuni ning Sekar Loyang ning waktu satsaniki iwal kejaba putus sampean si kembar Rama tumibak lawan putu sakembaran angruk hakumlan angruk hari Kirama bocah lorone genang apa kudu Sekar Loyang ding-ding gedang wawalian godong paceplak-plakan Kirama ayo hubungkan terus jaluk-tuluk nang langkah sinulungi kabeh malam buang rai oh demi hajarum ini sing paling sayang dewek sing dijaluk sampun kali sawah sederenge kula terus terang kali Kanjeng Rama laksa deduka sewu bebendu kula Astrapati nyuwun gesang dumateng Kanjeng Rama nah sampai siang hubungkan kaya ini apa kesalahan sira bocah kembarku Rama anu sampun ninggalaken alas barian Rama adalah putu angruk nakum lan angruk sari ninggalaken alas barian Kirama wah uduh Sekar Loyang apa bocah loro dumbangi marang sira boten Rama apa putus kembaran ora diperhatiakan uripe karo sira sanes ingkang mekaten bisa bocah lepas saking alas barian priwi tuntutan wong tua lanang ngendi sunitip diri sama sunah sangakan ragaman cat sebelah rawil gopak sebelah tiga itu kanggo jegengkel motor kumbo sarangan bodos bos sedemit sampun kali bocah sekembaran awan lawan bengi selalu nangis nuntut pengen ngawuri sinten sejatos wong tua lanang kang sejati Rama lah sawise bocah takun karo ira sing dadi buni Sekar
Karlo yang kudu ngomong apa serba salah Rama. Lantas irane mituturi sapa Sutarma wong tua kang lelan. Karena watir bocah bunuh diri akhirnya kulang walei Rama. Sekalo ya, sekalo ya. Ampun Rama. Bocah kang lorawan bengi nangis. Disugi mangan belengi gelem dipangan. Disuguhi nginum beli gelem diinung Rama. Sing akhirnya selalu nuntut yen bawa ningen di wong tua lanang kang sejati. Yen mati ningen di kuburane Rama. Sareng mimpi kasini minangkane sedulur sing paling eman. Sareng Nok Aisyah, sareng kakak Sifai Kedik, sing dijaluk sampun kali selawase. Nok Prilly sing duwe Madinah. Oh, iya. Lalo. Yang lok lakum lanang lok sari saiki tumrap ning Majapahit mulati tamarulan sing dadi ramane. Ki Rama. Aduh, semestine sira kudu inget bayi yen anak ira utus sakembaran bocah loro senajan wujud ing manusa nanging hana darah campur bangsa ning pinaungan. Iya Dewa Rama. Kulak lalen ngupai pitutur ingkang mangkatan kali bocah kembar. Singane bangsa ning pinaungan bayi pisan deleng nanging ora wajib kedeleng ning manusia. Ki Rama. Talung basane ramane katon yen kun anak saking alas barian lamun bocah ora bisa keluar ning manusia. Bocah ampiang-ampiangan sapa sing ketempuan. Aduh Rama Ki Rama. Mengkone bocah putus asa mani. Lah Ning barean Brisida bunuh diri rasa-rasane makin beli ketemu karo wong tua lanange bisa-bisa bunuh diri. dasar sira wong tua kang ora melas ning anak. Kira maki. Aduh, Kene pripun Rama? sekalo ya No. ninggalin Rama nempuaken karo sira yen sira melas harus sing dadi anak gancang sira tinggalaken alas barian susulen ning ngendi ananing bocah loro. Ning Majapahit Rama. Ya Watir-watir Kang Mas Damar Wulan ditanggung jawab ya Rama. sing diwatiri ning Rama mengkulun bayi. Lamun bener Kang Mas Damar Wulan mau ngakui angrok sari karo angrok nakum. Wah ya Majapahit bakal tak cukulaken glagalang alang ning sekalo Lagian Rama dukung harus sira bayi. Ien ugane mengkonon Rama. Kebalikane Rama uga jenak tumanina ning alas barean. Ayo Rama bareng-bareng goleti putune sampean. Aja watir sekalo ya mangkat tasiran dingin mengkolama ngudalakan kabeh jin setan yang prikayangan kang hana ning alas barian. Konon ya Rama. Ien ugane mengkonon kulane ngulu ya Rama. Kang hati-hati bayi semoga sira nemu kamulyaning urip. Permisi Rama. Duh kacung bocah kembar ibu palamarta kacung. Marulan aja kaget sila anak putralan putih singalas barian. Weh, ambil para demit singana ningalas barian
patua sira sing panggonan saking bagus dan sira sang yang sira taka sira di Majapahit awas-awasa bagus dan lum sira hablok ayo tur bagus dan murna kami bangsa Siluman tur ayo banget ayo aja tinggal karya ayo tinggalkan alas barean tur ayo di kebakaran tolong nih luru baju ayo aja rebet kebakaran ayo luru baju disiram dibajur aja sampai merembet ya dewa paraneng dumadi rasa kaget sependuran enak suntung kulumahku dikejutkan kelawan gedeneng geni kang ora lumrah sampai ketanduran hangus terbakar merambah ning perkampungan isun curiga sepeninggal isun ninggalaken alas barean sengaja pengen tekaning Majapahit pengen ketemu kelawan sing dadi Sudarma wong tua kang sejati Rama Damar Wulan apakah iki merupakan sawijining ujian rintangan kang bakal menghalangi segala perjalanan isun kang bakal ketemu kelawan Kanjeng Rama Damar Wulan tapi ya ora mantek gawe patah semangat kelawan duweni tekad bulat kang wis membaja ora bakal luntur dening pitutur ora bakal sirna dening piwara yen durung isun ketemu kelawan Rama Damar Wulan ora bakal balik ning alas barean sun bakal memohon maring penguasa alam semesta supaya bisa madamaken geni kang lagi ana ning adepane sun kang semene gedene hong ya dewa kang maha agung penguasa alam semesta sun mohon kelawan pikir saking panjenengan hong ya dewa hong santi
kelawan ngucapaken puji syukur kelawan yang maha pencipta. Geni kang gedene ora lumrah saiki wis padam, sehingga sun bisa nerusaken perjalanan bakal tekaning kota Raja Majapahit nemoni Kanjeng Rama Damarwulan. Kanjeng Ibu Sekar Loyang, sampeyan kenang apa bu orang ngomong sing awit mau yen bahwasane Sudarma wong tuaku lagi masih jumeneng urip ananing alam dunya. Sampeyan setiap kula takon cuman membungkam 1000 bahasa, cuman tetesan banyu mata, seolah-olah gawe ning batine angrok nakum lara bu. Sampai kapanpun isun ora bakal mulih bu, sedurunge kula bisa ketemu kelawan Kanjeng Rama Damarwulan. Loh, kakak nggak angrok nakru, nangapa kulanya ditinggalakan kakak? ya Dewa, Kayak ban serep baik kula ditinggalakan, kulanya melu. angrok sehari. Bisa dihilangkan tetap baik demen najan seri keciwa
sing ning pinggir kali wong bangun sing ning pinggir kali wong bangun sing ning pinggir kali mulai barang kan mobil serepan butuh lemon beri ambine tukaran mengaki benerin telah boro-boro kelingan Mama Rio Papa Rio bisa diilangan tetep baik demen ayah ni jam sing sayang sing anani Papua Mas Noparmin Mas Noparmin Mas Noparmin Mas Noparmin sampai kapan harapan status cinta gantung nipis peluang ini agar aku nih rabini perasaan kayana kakang mendia kakang kebiasaan baka adine pengen melu jage nusuk Ya jagat para neng dumadi Rayi Angrok Sari iki kakang ya jagat dewa para neng dumadi Rayi lagi apa seliramu melu-melu karo kakang sampai nyusul ulane pengen melu ya Rayi Angrok Sari apa mulane kakang Angrok nakum ninggalaken panggonan pamit karo kanjeng ibu tanpa pamit karo Rayi Angrok Sari sebenarnya kakangku banget ngerasa kakang melas karo Angrok Sari toli tujuannya kakang ngarepan apa sih ninggalaken Angrok Sari ku kan takon karo tujuannya kakang lamun Angrok Sari pengen beru kelawan tujuannya kakang supaya krungune jelas menekan daerah bari rada dodok mingser sedela mangga kakang saking emane wong laki rabi emane wong kakang adik dadi Rayi ku takon karo maksud tujuannya kakang Angrok nakum konon Angrok Sari pengen weruh kakang Sakian kakang bakal ngomong terus terang karo Rayi pisane kakang kepatiwasa pamit karo kanjeng ibu tanpa pamit karo Angrok Sari dadi weruh Rayi kakang wis oli titik terang wis oli penjelasan saking kanjeng ibu Dewi Sekar Loyang tentang sing dadi saudara wong tua lanange kita wong loro Rayi maksudnya kakang kanjeng ibu wis ngupai keterangan siapa sing dadi wong tuane kita wong loro
dados rombongan gempol kulon sampunlah dudu baekan Rayi Angrok Sari uga ngaweruhi dhewek. Setiap kakang lan uga Rayi Angrok Sari takon karo Kanjeng Ibu tentang sapa sing dadi wong tua lanang kang saestune. Kanjeng Ibu kan selalu bungkam 1000 bahasa Rayi. Bener kakang. Tapi mungkin Kanjeng Ibu uga banget ora tega mengenai tuntutan sing dadi keturunan kita wong loro. Yen pengen pisan ngerasakaken kasih sayang wong tua lanang, Kanjeng Ibu saiki ngaweruhi kelawan kakang. Sapa konon Rayi sing dadi wong tua lanang kita wong loro? Sapa kono kakang? Romo kakang ya Rayi. Kembang keting melemikannya keting Menangkap ketua mantra Katur mimi hajarum ini keting Yeneman katone maneng mimi hajarum ini Sarang bapak kumbang keting kesatria Sedulkan paling sayang Jagesi jelasaken kakang. Kayane Angrok Sari ora sabar. Pengen urus sejatine sapa ramane Angrok Sari. Seujare Kanjeng Ibu Dewi Sekar Loyang sing dadi sudarma wong tua lanange kita wong loro dudu wong bandrak-bandrak Rayi. Maksudnya kan? Pemimpin ana ing istana Majapahit duweni aran Prabu Damar Bulan Rayi. Dadi kula karo sampean putra lan putrine wong agung konon Kang. Ya Rayi. Setitik atine kakang Angrok Nagum ngrasakaken bahagia setelah Kanjeng Ibu ngupai penjelasan kang saestune. Apa mulane dilawani kakang pegel ya blitek anglu pegel, kangelan ya blitek anglu kangelan. Jare Dewaksi tanpa pamit karo Rayi Angrok Sari karena kakang ki melas, karena kakang ki weruh Rayi. Bapak Angrok Sari setiap weruh ning segala tujuannya kakang Angrok Nagum. Ya kayak kenen pengen aku beli aduh baik. Sing dari dulur enom kakang. Wajar. Kadang khawatir ning perjalanan bukat ana apa-apa nih kakang. Ya sangkan para neng dumadi. Sarenok Yanti ae dijangkuk keting sareng putri keting sing duwe pulang sareng ayahe Ota sing duwe pindangan sampun kali Apa maning sekian tujuannya kakang arep nemoni ramane kula lan sampean. Pastine Angrok Sari ora sabar pengen melu kakang. Ari jare kakang si Rayi ku balik maning bae ning alas barean. Balik Melas karo Kanjeng Ibu lan uga eyang. mong pengen melu karo kakang bae. Kiki perjalanan ki masih aduh Rayi. Bagian kakang Angrok Sari pengen melu ya. Jadi tetep pengen melu bebarengan karo kakang Angrok Nagum. Bagian pegel ku Rayi. Bagian Bagian mongkone kaudanan ning dalan kepana
nasaning dalan Kagen ora bakal keduhung mengkone. ora bakal keduhung angruk sarine kakang. Saking emane wong seduluran tegane waras ora tegane ngarani. Mimi aksai sarang mama aksai sedolang jaya. Sarang nok opi keting nok liang mama yapis sarang mama yapis sing anane ngokok mama yapis nok opi nok liang Setitik kakang ki bangga karo sedulure kakang rayi Angrok Sari. Kayane tekadku wis banget bulet. Ora bakal luntur dening pitutur senajana kakang wis ngomong sang sejelasnya karo rayi Angrok Sari. Pokoknya apa bae sining dalan ora bakal dadi penghalang. Kaya konon mongko lamun tekang kana jang isin-isinaken ya rayi. Loh, Angrok Sari kokon priwen sih kakang? Loh, sing aran tata pemerintah ning Majapahit kan sejen karo kita ning kampung. Jareka sing aran ajine ngraga saka busana, ajine diri saka budi pekerti. Senajan saujare Kanjeng Ibu Dewi Sekar Loyang, Kanjeng Ramakan pemimpin. Tapi kita aja bangga rayi senajan Kanjeng Rama Damar Wulan iki pemimpin ning Majapahit. Watak sifat karakter kita ku mesti santun ya rayi ya. Nggih kakang. Beli tegal mambung kanane dalang sedulur wadon. Yaku keringet nganti bebotoran ambekane megah mesah. Ngomong-ngomong ninggalaken panggonan ku wis dahar durung rayiku. Dereng. Durung. Durung dahar. Dereng kakang. Yakin. Ah gila kamu kok rebutan sega kuningnya rong buntel. Madur daurong buntel bae ku. Paingan awak nyolok nyiliki Gede babate. Lambine sing nyiliki kini kakang. Yaku delengen awake dari kulit bae karo balung ketelu punuk. Sampean mah. Ya emane-mane wong meduluran ya rayi ya. Senajan tega ning warase tentu ora bakal tega ning larane. Bener kakang. Tega ning larane tentu ora bakal tega ning patine. Pegot guluning gajah aja sampai pegot wong meduluran. Jareka enake sedulur tua tentu enake sing dadi sedulur enom. Kono. Enake sedulur enom angger sedulur tua maka kadang-kadang kublenak. Rayi Kula dalam. lamun tekade kaya konon ya orang mantep dadi apa. Mung padan-padan lamun mangkat nemoni Kanjeng Rama Prabu Damar Wulan supaya aja pegel rayiku tak tumpakakan macan ya. Kula sing ngedek sampean sing numpak. Ah, kita sing numpak. Enak tem. Kula neng ngulu nonggone ning sor pelem. Terus Sampean ning kene beli nonggone macan. Tony takang kana aja ganjen ya. Ora arep nurut apa jare kakang? Perilaku manja ning umah aja digawe takang kana ya rayi ya. Siap Nah, kakang. wis los entenana mana. Tak enten ning sor pelem ya kakang. Ya. Suara apa kan aja? Ya jagat para neng dumadi adik kan amang diomong sing kayang apa kapaka jare ayak A paka jare B ya tetep B tapi ya orang mantep dadi apa demi ketemu kelawan Kanjeng Rama Prabu Damar Wulan senajan mengko bakal nyawa kang bakal dadi taruhan orang mantep dadi keberatan isut Angrok Nakum. Kanjeng Rama
Kanjeng Rama Prabu Damarwulan sampun ketambatan antosan putra kelawan putri panjenengan bakal rawuh dumateng sowanipun panjenengan Rama. Semperat pantanggan dewa ingkang medal satria sayur ora lali salawat bapak Rosida dik sarana Rosida terdik sing bayari sarana Rosida kang bayari alas padang badan mula ewa apa badanku ayo dino utai dino 2925 ora bakal lali sarawase ora bakal lali sarawase